gembelekan yungi bakul gembelekan bakul lempang sekali tadi sahabat bakul lempang sekali tadi sahabat iya buka kabeh gembelekan yungi bakul gembelekan bakul lempang sekali tadi sahabat bakul lempang sekali tadi sahabat Ageng budaya segera lelati asung lelipur nenggih diajeng Sinta kaliyan ning cucu awas budaya Sidoarjo yo Neta Oh
Kadang-kadang warang gono langgeng budaya guyub rukun manunggal hati sawiji ing ngrikalaken dalu menika mapan wonten ing Aldan Kelurahan Kutisari Kecamatan Tenggilis Medjaya langgeng budaya marak sowan asung libur kunjuk datang panjenengan sami. Selanjutnya kami persilahkan kepada para tamu undangan apabila ingin meminta lagu atau duet dengan penyanyi dari langgeng budaya kami persilahkan, atau mungkin mas-masnya, mbak-mbaknya kami persilahkan. Namun sebelum sampur penghormatan kami berikan kepada tamu undangan ingkang sepisan sampur penghormatan kula aturaken dumateng ingkang kagungan hajat panjenenganipun Bapak Muhammad Yamidi kepareng monggo kula aturi tindak dateng panggung nyuwun lagu menapa mumpung dalem menika panjenengan nembe nanggap langgeng budaya kula aturi Pak Muhammad Yamidi tindak datang panggung asung libur suka mari suka kalian kadang-kadang langgeng budaya monggo kadang disepati untuk yang punya gawe. Yuk monggo Pak Muhammad Yamidi. Oh monggo Bapak. Budaya semoga Bapak Yamidi kula aturi tidak datang panggung ngersakaken lagu menapa mriki dijogeti mundak ndawakne umur marai sehat joget karo sinden-sinden. Monggo Pak Yamidi. Monggo kula aturi mriki. Wah, wonten panggung niki kathah vitamin. Boten namung seneng-seneng regengake swasana wong anake para dene nggih sampun ketemu jodhone alhamdulillah tasyakuran dana rasa. Nggih. Pendilir nggih
Pamenutan saking panjenengan Bapak Muhammad Yamidi podang kuning mandhape gubuk asmara. Monggo para kadang dipun aturaken justice. Iji mantan sebadan Pak Yamidi. Sedalu dumateng sedaya para tamu undangan ingkang tansah pinarawat mriki. Ugi pamirsa YouTube lan budaya ingkang wonten dalem.
kalih lakon Podang Kuning kelawan Gubuk Asmara